kita buka salawat nadanya pakai Bayati ben tambah kenal karo nada-nada ben tambah kenal anggone seneng salawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina محمد وصحبه أجمعين. قصدي الله إكوسيتي أرانا كان مدني tanpa ibu tanpa popo tanpa garwo tanpa putra tanpa Sangko tanpa sapa sapa Gusti Allah iko ana kita kabeh kudu percaya. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa Gusti Allah iku kuasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segoro titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yeah.
Muhammad.